Sudah tidak punya duit. Sudah tidak punya duit. Ya ngono kae lho nek wis ra duit ya. Roh dhewe ya. Ngono kae kan nuku 50 sak tekem. Kayak bandare rugi ya. Ora payu. Aku nek saking rezeki kurang akeh ora tak tuku lho kayak jane. Tapi wis piye neh. Rezeki akeh. Ya apa? Ini juga mendatangkan rezeki udah tak tuku nih. Ora, mulai. Jadi aku kan baru pesen tukang cukur, bro. Harus cukur aku rambutnya gede ya, teman-teman. Pas. Boy pas. Wong teko pisan ada ramban vlog ae. Gak aku arep takok, aku lagi tak goleki lho cah loro wi. Suri bombokku ilang soalnya. Aku baru soalnya aku rambutku welek bro, aku baru delok video TikTok. Lho sing aku ning Jakarta karo Eva karo Anggi lagi tak upload ning TikTok bro. Kok ganteng men aku nek rambutku style aku ngono. Langsung aku marah tekan fitur pengen. Gila. Gila. Saya sak piro. Wicik naik kuwi urung wicik naik. Rene. But rekam but. Kalau nyendal rambutan loh. Ana apa sih? Wis ngaret sapa wingi? Aku. Tommy aku. Nah aku jek enek. Ku sing duduk aku biasa nek apa kosong. Loh, aku jek enek lho. Wah, akeh duit. Gak ada apa-apa jere kan nesu. Full jere. Jadi lho, kendo. Kau pakai bong. Kowe tak pakai bong. Ya. Iki jaluk tuku piro? Ya punya ya. Kae karo mongko. Piro? Ya pantese to, Bong. Mongko. Piro pantese iki piro? Ndi aku wegah wis kapan nek enek barang. Aku iki lho, aku lak tau bocor apa? Aku nongko yo nongko asline. Di nongkone. Lah yen ndi? Lungko to, Bong. Sebetulnya iki dulu kowe karo. Lah duwite jaluke sama. Ya iki kok to, ngatur. Kado rokok rene. Aku gak nipu. Aku duwe rokok. Ya maksudnya gak nipu aku. Tapi kan barangnya sih teko tetep. Iki kan wis bukti barang sih apa. Tinggal pedot. Ya, iki saksi iki lho, tenang. Gak mikir tak loro lagi tak telponi suri bombok ilang ning ndi. Garo aku tenan. Aku yo padha lagi. Aku garo tenan aku. Aku lagi metu aku, Bang. Sumpah demi Lagi Allah. tak telepon jeri doyok kowe kan jobrak-brak acara temu. Aku ora urung nggonmu blet iki. Iki terus wangene ndoyok tok. Kowe doyok mangan terus. Dijelikno ketoke. Ora. Aku ora kan suri bombok. Suri bombok mati apa ora? Mati ya suri bombok. Gak sarenge ta. Oh berarti ning ndi ya kok ilang? Urip aku gak. Gua dianu apa, donani apa. Ilang. Gak kene arepmu ndi yo? Aku ora kan kae. Dadi aku wis taren. Wis taran aku yo lenggone liyane to ligeri mego. Enggak. Nek kene biono aku lho, Bro. Lah biono ngono Pak Kendi. Aku larung ngono iki gak wani sik, larung komunikasi karo wong. Biono iki ning ndi ya? Kok tak pek dhewe iki. Lah wong ado sembarang opo? Lah kan ngene dulurku tak pek dhewe kok. Ya lek kurang cepet ya tak pek ya. Monggo nyal. Gingga iki ceritane nawa duren ya to. Heeh terus lah kok ora doyan dontelo apa piye? Ning ndi dontelo aku langsung ngono. Lah terus ki aku ya. Aku tak derambal ra ndek apa-apa ek. Dontelo aku ya tak pek langsung. Sopo kuwi? Mantuk. Ning rumahe. Nongko ki akeh kok. Mulane ki larung jam 8 jurungane gumiso. Enggak iki aku nek tak kei dhuwit ora teko nongko. Lho, Pak, aku wis yakin aku. wae lho kok gak waduh gak yakin. Mulane. Lha kapal iki kapal pengawe. Pokoke wong telu iki ribut iki propi. Duwite slim bro. Aku ki yo. Kok nek ora enek apa-apa semono nggo sak koro kaya rene. Kaya ki nggih. Kaya ki contone. Ora ada apa-apa. Kan dadi pesek. Karet kok, Dang. Nek
ning kono aku tawang. Ayo, prokes gua. Ya, Tang. Lah iki ngapa arep kunting? Nah, ya kuwi lek kuat ya. Iki lah kaya Berarti iki kae karo dong nongko. Heeh. lho. Lah kae apa nih? Maksudnya iki tambah kae tambah donongko 50. Lah apune apik. Wala ngenteni ati-ati apik darpange. Ngomong atine apik, eleke tambahan. Iya, ati kelebihan jadi ditambahi. Lho, malah njaluk tambah nah. Berarti iki wis lawe ding karo aku. Yo nek atimu apik yo rambanane ditambahi yo. Tak wale. Berarti iki wis lawe ding karo aku ya, Bang. Yo mbok tergantung kuwi cah loro piye. Kowe iki lho, Lah iki kan anu to, Tom. Apa wi? Wis apa wi? Ngeterno kowe. Bensine kono yo ora beto to. Bensine kono gak entuk. Wong kadut. Wis ngomong aku. Biar maling apa to kok bengak-bengok. Berapa sih? apa medok telo? Medok telo. Wis ngomong Jek Ben, Mas. Biasa lek iki wong rada pedhot. Iki didol karo BE. Tolong aku korok lepat. Apa setrum tangkapmu dong. Bro, negara Bang Mudin gak apa-apa wi. Lulu. Klaru bacokmu. Ayo mana sih? Itu ya rontok kok godhongnya. Lebih wangi to iki lho arete iki lho lagi ngono iki lho. Gere arete iki. Akeh lho iki. Itu kok iso koyo ngono. Ngono iso apa iki? Ki apa ta, Bang? Endi ta? Ki apa? Dadi demek ah dikuwak diajal. Apa iki? Yo set to blok goblok. Apa nek? Apa? Blito. Iki Apa ta, Bro? Bisa bilang to ambi. Wira apa-apa wis kuwaken saiki gegeten jajal nyetrum pra. Yo ora ro to aku nang saburene piye to. Direne nyeksa aku tenanan Bang dire. Piro saiki tok. Nongkone engko tak bedhek ra teko nggon. Bah. Tenan ra teko nggon nongkone. Nongko karep Pak Udi apa yo enek lho. Enek. Oh, Jawa apa? Sisih ndi? Kidul ndi? Coba iki. Iki gak usah lainku dhisik aku sing ngopen-ngopen ngene ora kae ya lah. Semua rak lakon. Wah, semir ra kelakon. Nek suka ngono aku nek dong nongko iki. Kenapa tuh tak paling sana sana? Entah suwe bane wong ra enek apa-apa iso. Ada popai nesu ngene iki. Ngono iki lho cuman nesu terus kan. Dale ada popo. Tommy Peng. Iki slawe ding engko tak pundia. Pandum. Tapi kancane kan melok soro. Oke, Cat. Lha Bisa malah ngene kita to. Hah? Apa wimbo? Ya apa tetam? Malah iki serono kuwi digato. Wis wito. Yo ora tuh. Iki telone iki ae. Terus, Lho, Kalane iki ae. Ya to. Wis mulai ra beres. Aduh. Wis bar pasar nek terah ngene cah. Bar pasar tenan to. Bar pasar mulai ndokar. Wis ra enek popo karek adol rambanan isone.
Isane karek adol rambana. Iki no kae. Ya sing asli. Yo. Wong mengaret ki lho. Cara ora anu aku gak apa-apa kok ngiwangi. Oh berarti gratis. Gampang go. Iki gak nempel. Nah, yo gak dulu kan lho. Ora lho. Gampang wis tak iki. Di. Wis kan rabi. Pelarang tak ngarep karo ribut. Aku kan pernah ngomong kok, Pong. Kok lagi sak menit tok ya? Mbok pedot ta? Gue mbak selingi sing nenggo alas kae. Mbak selingi sing neng alas kae, buat kongenerian kae. Jaluk piro? 50. Kok iso 50 sik, 50 pas kok. Yuk. Tapi karo nongkong kok. Iya, yo. Sumpah. Itu nomor aku. Ayo kita udah golek Swanto. Ayo, aku pengen borong apa ngono lho. Sing di penake gitu. Sing ketok sepi sing gak payu. Sing ketok sepi sing gak payu, Pong. Kono lho tragen iki golek sing sepi sing gak payu, Pong. Sepi kita bakal jenang gitu. Lah jenenge nang kok, Pong. Jeneng kuwi payu, Pong, jian. Tidak payu, Pong. Sana. Jadi sapa? Ya didelok to disurvei sik to disurvei. Sing paling sepi sing ndi ngono lho. Blok kaya manungko lho. 50. Aku 10 lah ya, tak tebel rai. Tembe raimu, Nduk. Yo wani glute kowe. Piye to kaya kono lho. Wis sesuk mohne aku. 100 atau? Lha yo. Lah iya jare. Lho. Cuma 40. Gak iso, gak. Aku Nongkone ku ya. yo perkara manuk wis 3 8 lho. Aja ngono. Lho apa ora iki. Berarti wis jadi tak nongko. Nongko tak pekne Yo. wis to. Nongko to, ya to. Sik kene lho, kene tamongi. Tamongi. Kan 50 ya to. 50 iki kayak ono selawe sing selawe nusul kok nek nongko teko. Kuwi sing adil, kuwi pas. Kuwi nek ana percaya lho. Ya iya, Mas aku jelas lho. Wah. Iya jelas tapi ki Ya ya lha iki apa? tapi keterangannya jelas ora lho. Selawe. 100 apa 50 to? Nek 100 ku pirang dino? Rong dino. Gak aku kayak gak melo-melo aku nek wi. Aku arep ndelok kowe arep ngene bareng. Arep apa? Didorong kamera. Gak apa-apa. Kayak kan oleh. Yo kurang kok lebih sini bareng lho Mas. Yo kan nonton ribut yo Pak Kontarku. Ya iki lho yo kurang, Bang. Brambang iki ana 50 sak lho. Ya sak celupan. Alah kon ngemut notok ngono lah. Ayo to berbagi. Ayo. Pengen berbagi lho. Ayo Neo. Gak usah aku 400. Dados sik to antar kene. Terima kasih teman-teman sudah menonton vlogku ini setelah apa pokoknya. Hari ini kita enak apa? Yes. Dodo iki wis gak iso pola meneng. Pelan-pelan. Masa? Lagi lakane jual kesedihan no. Tapi Mo, apa ayu? aku lah kan jual ya. Rumane ya senengane ngene telepon ya. Aku kan jual kesedihan mo. Aku tekan dhewe mo. Ini pokoknya penghibur. Penghibur walaupun wong komen elek, aku serang suruh Penghibur, men. Dihujat los ya. Lah aku tak hujat aku gak apa-apa. Los. Pokoknya kelucuan ada di kamu. Heeh. Nyapo. Terima kasih sudah nonton vlog. Assalamualaikum.